Ngepate kengira rikala nira one krara makiki anku mambang katonku layang wisanya manampa kikir manaut sikroho marang risang bayu siwi kowe latala ha he ho he ha durung sawetara lakuku nggonku ngetutke laku ning ratu Gustiku. Bapak barisan segelar sepapan. Wah, ora pangkling anakku lanang Antasena le. Antasena ning apa ning negara Ndarawati? Pakde Kartomarma iya. Arep ya kuwi mau genah-genahan lamaran ana Ndarawati. Tibae ana bapak kang mangsul layon kang nusuli. Ana dadaning pasulayan. Kanjeng Baladewa ora narimake yen to Kanjeng Paman Permadi dhaup lawan menika Dewi Warasbadra. Pancen para nyata Permadi ora pantes rabi karo Warasbadra. Permadi ora pantes rabi karo Kakang Bok Warasbadra. Pantese lawan junjung aku ya kowe mau Raden Burisrawa kang besok dadi ratu. Timbangane saya awakmu luwih becik kowe sumingkir, luwih becik kowe sumingkir, luwih becik kowe sumingkir, suminggat. Suminggat, sumingkir. Aja ana papan kene. Yen kowe ora keduka sumingkir aja takon dosa kedhepke ra ilang. Guruane batangmu. Ayo. Timbangane Antasena mingkir Antasena ora netepi darmane canom karo wong tuwa. Luwih becik nyawaku tak lilakne kanggo pamanku Permadi. Babu arep apa? Parat arep piye? Wani kowe karo Pak Dewa Kartomarma. Apa musing tak deni iblis laknat. Sumbarmu wis kaya wani dilatapesi abang mutung sigliken parat. Sumuk nyawamu, bosen nyawang endahing tetanduran jeleh mangan wong dami klukus. Antasena, kowe mungsuh Pak Dewa. Kedhepke ora ilang. Dwadok diadamu, ora mutah getih campur segodhe isore derajatmu cangkeme. Wah! Oh.